Monggo. Coba rungokno. Nyanyi Bu. Kembang kangenku iki. Saged mboten e? Dewi Asmara tulung omongno. Aku isih ngenteni. Ombak segoro kok saja ngelingake nambahi kangen saya gede nganti ke pati-pati. Andaikan joget semuanya. Saiki isih ono ning kene, kita akan selalu memadu cinta. Bunga hatiku, sedih hatiku, hanya dalam mimpi. Say lagi Rino lan wengi moto iki angel diaremake mong lam-laman esem lan manismu. Kapan ku bertemu sakedepe moto wis ajem hatiku. Yuk bergoyang bersama mbak-mbaknya yang cantik-cantik dari Dolala Putri Serigala kok. Ombak segoro kok saja ngelingake nambahi kangen ku saya gede nganti ke pati-pati. Barang hoa andaikan sayangku saiki isih ono ning kene, kita akan selalu memadu cinta. Bunga ing hatiku, sedih hatiku, hanya dalam mimpi. Lagi Rino lan wengi moto iki angel diaremake mung lam-laman esem lan manismu. Kapan ku bertemu sakedepe moto wis ajem hatiku. Sekali lagi andaikan sayangku saiki isih ono ning kene, kita akan selalu memadu cinta. Bunga ing hatiku, sedih ing hatiku, dalam mimpi. Terima kasih sekali ya. Ya, sampun. Udah sekarang Mbak Bidan situ dulu ya. Ini Oh ya, ada terima usulan. kasih. Pripun? Usulan dari Mas Karang Taruna. Oke, Banyu Langit Berdiri, Mbak. bersama Ayo, Mbak. Sri Kaloka Yuk. Sugeng Amersani. Mbak. Yuk. Lambaikan tangannya ke atas yuk. Senam iki. Kiri.
Yang bisa nyanyi boleh ikut. Sing ngridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani, pengen nangis ngetoke elo ning pipi, swara weruh senajan mung ana ngimpi, ngalemo ning aku, tambah nono rasa kangen ning atiku, ngalemo ning aku, ben adem kesiramu taning dalu. Siap goyang? Banyu langit sing ana dhuwur kayangan, watu gede kalingan mendunge udan, telesono atine wong sing kasmaran, setia janji seprene tansah kelingan, ademe gunung Merapi belu krungu suaramu ngomong ke apa lagi, ademe gunung Merapi sing ning Langran Wonosari Yogyakarta. Setia janji seprene ra bisa lali barang, ademe gunung Merapi melu krungu suaramu ngomong ke apa, ademe gunung Merapi sing ning Langran Wonosari Yogyakarta, janjine lungane ra nganti suwe-suwe, pamit isu budale ra nganti sore, janjine lungane ra nganti semene suwene, nganti kapan tak enteni sategane. Tepuk tangan buat semua. Situ dulu mas. Ampun guru mandapin geng. Checking dicoba. Kenapa mbak? Niko dipun apa jenenge mas, mendapat mandat dari anak buahnya ini untuk menyanyi kandas pak. Menang wae, aku arek disontret karo artis. Oh ya. 1, 2. Wes pa urung? Kok urung krasa? Ucuk-ucuk lah foto.
Kula ditimbali mriki kan napa menika? Kan menyanyi niki, Pak. Nyanyi napa? Menyanyi judulnya Kadas. Napa? Judulnya Kandas. Kandas. Sinten sing kadasan menika? Niki lho putra-putrane mau kok ya sing akon Kayaknya tak Kadas. sawang mau kok ya kurang mantep ya. Cayah kok Tapi ya. kalau Mas, ya. dereng saged nyanyi niku. Wah, mboten napa-napa kok kula nggih dereng sakit Kak Kula ya. di rumiyin niku namung diwari kali Bu Guru TK niku namung balonku kadali. Oh, napa sakniki aja nyanyi balon kok ada 5? Boten pun jeblok 3. Enggak yuk kantun kalih nih. Oh, balonnya wis jeblok 3. Nggih. Yuk, monggo Mas. Monggo silakan. Yuk, lagunya Kandas. Tepuk tangan dong untuk Bapak Susilonya. Oke. Mas Karang Tarunanya. Oke. Yang tepuk tangan nanti masuk surga lo Bu lo. Saya nggak tepuk tangan semoga diampuni segala dosa-dosanya. Ini dah Karang Taruna dari Sidan Sukowaten Purworejo. Lagunya Kandas. Adik yang di sini juga boleh nyanyi. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Monggo. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janji. Luar biasa. Siap goyang ya, Mas ya. Sesal kian mendera, akhir sebuah cerita. Kini kau telah berdua, itu kenyataannya. Monggo. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjiku. Hey. Nek ra kowe ora, nek ra kowe ora, nek ra kowe aku trimo ora. Sekian lama ku cari dirimu Selalalala. dari waktu ke waktu. Boleh nari sama mbak-mbaknya loh Mas, milih sendiri. Asa diri ini Hey. Ha-ha. dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Oh, oh, oh. Ah, ah. Bersama Pak Susilo. Hai. Nek ra kowe ora, nek ora kowe ora, nek ora kowe aku trimo ora. Hey. Sekian lama ku cari dirimu La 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 la. dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Monggo. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Telah terlarang kita untuk saling mencinta. Oke, terima kasih semuanya. Terima kasih Pak
Susilo. Luar biasa sekali ya Mbak ya. Luar biasa. Bagaimana Mas? Siapa namanya? Jalan-jalan ke kantor kawan, jalan-jalan ke kantor kawan, ambil buku menulis surat, ambil buku menulis surat. Sudah tahu aku melarat, sudah tahu aku melarat. Kena apa dibikin sobat, kena apa dibikin sobat. Saya ini Cidor Singaloka, pentas nari di tempat ini, pentas nari di tempat ini. Ada salah beribu salah, ada salah beribu salah, minta maaf beribu maaf, minta maaf beribu maaf. Ulang kaling buahnya aren, ulang kaling buahnya aren. Umat Jawa talinya rotan, umat Jawa rotan. C. H-A. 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 Raden di Arom ingsun timbali, Raden Panji Arom ingsun timbali. Timbalono disuruh beksa, timbalono disuruh beksa. C. H-A. Timbali, Raden Panji Arom ingsun timbali. Timbalono disuruh beksa, Hesa. disuruh beksa. C. Dasar kadang putu ngayojo, dasar kadang putu ngayojo. Pada hari disuruh beksa, Raden Panji Arum disuruh beksa. C. Jalan-jalan ke Simpang Lima, jalan-jalan ke Simpang Lima, Simpang Lima Kota Semarang, Simpang Lima Kota Semarang. Monggo lagu ini pun jarum-jarum Mbak Kawya, monggo dipun terasaken. Go. Ha. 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 Cia. Cia. Up. Ya. Ha. Up. Cia. Up. Cia. Huh. Chơi. Ah. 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 Huh. Ah. Huh. Ah. Eh. Eh. Ah. Ah. Eh. Ah. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. Jarum-jarum manis dikasih jarum.
Ireng wong manis Ja wong manis dirubung semu yen kepareng wong manis kawulan yen kepareng wong manis kawulan sang wong manis Wong manis menolong saya. Sudah ditolong wong manis, terima kasih. Kliwat iki mau. Ora weruh musike gek ngerti penonton. Ya, monggo. Dilanjut. Panca Dharma iku kering wanita. Panca Dharma iku kering wanita. Nomor siji wanita minangka Ore, ose. kudu bisa ngatuturi handayani. Kudu bisa ngatuturi handayani. Padha mudi ureh warna tentrem. Ore, Ose nomor loro wanita minangka ibu. Nomor loro wanita minangka ibu. Budidaya mrih mulyan ning para putra. ore ose Para putra timen uripe kepenak. Para putra timen uripe kepenak. Kecukupan sandang pangan sakabeh. ore ose kaping telu wanita ing Malaysia. Kaping telu wanita ing Malaysia. Pinter ngatur kebutuhan sadinane. Ore, ose. Kemititi ojo demen ngebreh uripe. Kemititi ojo demen ngebreh uripe. Keluarga urip tentrem adem. Ore, ose. Sing kaping pat wigati iku nasihat. Sing kaping pat wigati iku nasihat. Lahir batin tidak tanduk tinuladan. Ore ose Dadi bibit para putra jaler estri. Dadi bibit para putra jaler estri. Tansah paring tulodo sing bedhe dhewe. ore ose ping limane wanita
umalungkung simpati Ose gotong royong krap ya sumeh ngulate gotong royong krap ya sumeh ngulate padha ngudi si poco darmo Hore Ose Panca Dharma iku ugering wanita Panca Dharma iku ugering wanita Nomor siji wanita minangka estri Rit ose Kudu bisa ngetut wuri handayani Kudu bisa ngetut wuri handayani Padha ngudi murih warga tentrem edi Ode ose Nggih. Yang suka lagu ini boleh ikut nyanyi. Kaya langit ambek bumi ison lan rika selawase sing mungkin bisa sesandingan sedari son sopo oh sing pantes iso nyanding urip riko wis usapen elo mata lilak nusun lunga tutu mergo kurang Ayo Mbak nari Mbak, ayo gimana ngadeg? Yuk. wis ngeliyo Joget bersama. tapi mergo sing ono restu teko wong duwe riko satuluse welas ison yang riko sing bisa ngekeno atine wong duwe riko sadar ison oh sing duwe donya ang sebanding Amerika Lilyakno ison wes lilyakena Rima biain wong waton hang dipeleno Biake ison simpen rasa iki ning jero dodo Sri Kaloga wis usapen elo mata dilak nusun lunga tutu mergo kurang welas apa wis ngeliyo tapi mergo sing ono restu teko wong duwe riko satuluse welas ison yang riko sing bisa ngekek
ning jero dodo yake isun simpen rasa iki ning jero dodo la matur suwun sampun. Mbak Biduan situ dulu ya. Ini ada permintaan dari Bapak Ketua Nasib ya. Bapak keamanannya sini. Walaupun tadi TKW lagu sudah diutarakan yang sudah disampaikan, tapi minta untuk dinyanyikan sekali lagi dari Pak Agus. Tadi ini permintaan, enggak baru saja masuk. Saya sudah bilang sampun mau Pak. Enggak apa-apa sekali lagi. Gitu. Apa mungkin ada permintaan dari Mbak yang nari ini, silahkan. Lagu TKW. TKW, lagu TKW. TKW. Habis TKW ya itu. TKW dulu tuh. Soalnya permintaan dari sini, dari belakang sekarang. Mohon dinyanyikan sekali lagi gitu. Saya manut saja ini, Bu. Nggih TKW Mas, monggo. Nah, silakan. Aturaken sugeng sonten sagunging para lenggah, sugeng hamirsani sugeng harapi pasugatan, kanthi bertegametikan ing Benggale. Apa, Dek? Nggih, monggo Pak Agus Dewi. Indonesia, Pak? Saudi Arabia. Waduh. Ora ketang mung sedelo tresnamu bisa gawe ati lega rong taun luwe lawas singgonku ngenteni Semarang anakmu sing buta emban pengelusmu rong taun iki lawas sing nggonku ngenteni kapan kondur buta tunggu hey endahing miko karetiko turung bisa gawe lego ati iki anane amung dratapan urip koyo kemladean kang jumondo ning wit-witan ati iki batin iki mung kesiksa aku amung butuh emban pengelosmu senajan sliramu tegawe aku wis lilo welas marang anakmu agang butuh emban pengelosmu rong taun iki suwe ning nggonku ngenteni kapan
mundut ning wit-witan ati iki batin iki mung kesiksa aku amung butuh ambaan pengemusmu senajan sliramu tegawe aku setia endahing meko karatika ora bakal bisa gawe laku rong taun iki suwe ning nggonku ngenteni kapan kondermu tak tunggu kapan kondermu tak tunggu matur suwun sampun Mbak Bile wonten Nggih. request Mbak Tadi ada request jaran goyang tadi. oh jaran goyang jaran goyang ya Pak nggih lah seru temen toh Pak iya jaran goyang lumantar dolalak putri Sri Kalo Bapak ikut nyanyi ya Jeh. Adik nyanyi enggak apa salah dan dosaku sayang cinta suciku kau buang-buang lihat jurus yang kan ku berikan jaran goyang sayang janganlah kau waton serem hubungan kita semula adem tapi sekarang kecut bagaikan asem semar mesem jurus yang sangat ampuh teruji terpercaya tanpa anjuran dokter tanpa harus muter-muter juga satu solusinya pergi ke mbah dukun saja langsung sambat mbak saya butuh cinta kalau tidak berhasil coba jurus yang kedua semaru mesem namanya jaran goyang jodoh sendok dagang sarate penting dilakoni wae nyata kasil terbukti kasih hati gejrot dam dudiram aku padamu I love you I can't stop loving you oh darling jaran goyang menunggumu apa salah dan dosaku sayang cinta suciku kau buang-buang lihat jurus yang kan ku berikan jaran goyang sayang janganlah kau waton serem hubungan kita semula ajem tapi sekarang kecut bagaikan asam semar mesem wes pop stop mandek kau di se jangan bicara jangan berisik ge ayo entang mangkat dukun rasa kakian ngelamun dukun ayo dukun I'm slow wales baby rasa nengaku beswani peri baby rungokno walami hal yang sama dengan dirimu cukup mencampakkan dirimu pada bojomu pada tanggamu dam dudidam aku padamu I love you I can't stop loving you oh darling jaran goyang menunggumu ini terakhir cara tuh dapatkan kamu jika ini gagal akan ku racuni dirimu Sri Kaloka terima kasih matur suwun semoga katur
seneng plero-pleroan. Kaya berupa-rupa sapu tangan jatuh di lumpur. Suruh lupa tak bisa lupa, lupa sebentar di waktu tidur. Alo alo ose, aja ina rokok-rokok. Alo ose, aja seneng plero-pleroan. Ajen ayu ono gunane lagi Esok kapan tak paranane. Alo ose, aja ina rokok-rokokan. Alo ose, aja seneng plero-pleroan. dari mana datangnya Linda, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Alo ose, aja ina rokok-rokokan. Alo ose, aja seneng plero-pleroan. Cekap semanten para rawuh ingkang kula mulyakaken. Pasugatan ingkang saged kula aturaken kula sak kanca saking Guru Dolalak Putri Sri Kaloko saking Padukuhan Ngawang-Awang Desa Bringgong Kabupaten Purworejo. Sugeng santen ing bilih wonten kalepatan kula sak rencang nyuwun agung ing samudra pakasami mliginipun dumateng Bapak Kepala Desa lan sak perangkatipun lan ugi masyarakat mriki lan ugi mliginipun dumateng keluarga ageng saking Bapak Sutresno. Sugeng pepangan malih sugeng menaki wonten ing dinten janaipun nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sia-sia Dono pamit mulih pasti kula yen dite jodone mesti enggal antuk sulit wong sing bisa nglateni slirane pancen putroning ati ninggal ndika wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi mung kawula saderma nglampahi